Kuya tegelan kuwi ta. Lah kok dhewek pan nganggo elem. Ae kok ngoten elem tekan. Ya wis kae elem bae ya Tini. Kayak kiye ya yo Tini, pengen ketemu kaca batin aku beli ngatur jadwal nek ketemu. Lah iya nang kita memang kudune kaya kowe. Terus lah Kak, itu pakane ya kudune pak elem loren wong ngado ya Tini ya. Ya wis elem-elem gua apa seperti wae yo mangan kumpul. Iya bener. Bisa, kalau jodoh gue adodo ya yuk ini akhirnya kayak kiye. Ya pengarane jodoh orang ngerti ya tetep rahasiane Gusti Allah. Karuan, tuh kita simprakan baik. Iya kok kayak gini orang tahu sih ya ini. Gimana nih di mana ini hari bisa? Saya mau aku. Kang Jawir, kan baik ganing kau bisa kepengin bisa kan kayak Sabar juga won, kaya praga burung kebek mesti tunggal kabeh. Sabar bae sabar. Sabar, lingati meneh, koyo wis mrengkel. Brengnya begawane si cepet to. Alhamdulillah puasa Kang Jawir. Si sempat ora takon puasa. Ya Kang Jawir ada turun paksa, turun kan bojon sampe empuk. Tak kasih bahas kue dombreng, mumet aku. Ya Allah. Lagi pada nang kene, nyambut gawe nang kene, dombreng. Ya, Mbak Dombrang. Ini lagi makan dan krim. Yang kok wis nang kene, pindah ke kana ya, usah pakai kana, nyong. Iya, Mbak Jonggrang, kedain maksud krim. Iya wis ngomongna. Ya wis, kok pindah ning aku ya. Yen ora dinaki yang esuk. Beres wis. Ya wis ya, aku tak ndeliki sama mono dingin. Kang Jawir, iki Mbah Jonggrang ngomong apa? Kerjane kon pindah nang Mbah Jonggrang. Neng Sendang, ada temen Sendang. Jonggrang, Mbah Jonggrang. Dasar wong budhek kangelan. Lagi bulan puasa lah kawang gawa nasi gudeg, Bon. Gudeg. Oh, Pancetan, sing ora puasa sapa, Gel? Nyong, sing ora puasa, beli dikening mana apa? Sekalian bayaran wong telu. alhamdulillah bayaran Kang Jokrim. Bayaran tak krungu. Kang Dawir. 50.000-an wong telu, sampean kok sing bagi ya. Alhamdulillah nyong 100 dhewe kok. Kowe karo nyong. Ada nggo tuku ganyong kuliah kenemen ayo bawon. Kudu ganyong. Gombreng. Nah, gue bisa kayaknya nang omah toko udah buka. Ya yuk mono yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bali ayo sing pancing ah. May api naman isa. Bisa jagang.
Bisa bisa. Iya, nyakong. Karo puasa siapa? Nyong bisa. Oh. Wis tuwa ora puasa Balia. Mau ala sahur. Lah bengi mam senyum keboran musala sahur. Bayar aku. Ngimpi deh sampai ketika ora krungu. Dua kok sampo ya. Wis pokoke kopi sak gawena siji. Dukoni si apa. Tapi menang getem. Aja ngomong-ngomong nek aku ora puasa ya. Wis ora apa-apa, ora bakal ngomong, sing penting ana syarate. Siapa? Kayak ki. Apa? Duit, Oh, ngomong bae duit ngono. ya izin ngomong duit. Enggak berani. Duit kayak matanya biru. Ya nomor siji ya duit toh. Ate tuh, mohon Jadi makasih. biru. Alhamdulillah rezeki sing ora dinyana. Ojo tokonya batuk. Si dalang apaanan? Kemene. Tutup mulut. Wes. Wis karepe pan tutup mulut, pan tutup batuk, sing penting duit. Orang. Ya, kopi. Ayo bisa. Ini. Mau bisa. Ya, mantep ya. Kopi cewek kan. Bisa. Nyoba takolin. Iya. Swemben nggak akan sampai ning di. Pas ini kan Sony ngaring Jakarta. Ya kisi anaknya siapa bisa? Ya. Anaknya ponakan. Oh, Yuk bawon. Yuk dombreng kas dari ngendi? kas kerja nang kanggo krim, ki mbene balik. Oh, ya wene bebalik. Ki pantara paring ndi? Yung paning yung isa, paniliki, galing suwe temen pirang episode ora katon. Kas nyambet gawe kang krim, Mbak Sri. Idi. Lah bener butane nyong ditewen ki won. Wis ngomong. Ya Mbak Sri nyambet gawe karo wong budek ya kangelan Mbak Sri, ayo Sing budek wis sampean sing budek. mugana ya bawon dikoroki dari buset dikoroki. Wis saja Pak bae wis. Aja di Rame teman kayak pasar, apa? Iya, ya, dibahas dombreng. Tapi biasa, anggar lakone dombreng, koni 10 episode ya, lakan tanya. Kayak film yo tini. lagu yang Tegalan. Gane Gane nyambung. Ya iyalah. Ajak lalang. Like, subscribe, Dan share. Dan yang siapa lur? tonton terus. Senajan yang budek, tonton terus guyon Tegalan. Oke. Saya bahas. Panarin yuk isahan yuk Mbak Sri sampean pan melu apa ora? Iya, nyompe paning yu isa. Yung. Yuk, ada bahas aring yuk Isa bareng-bareng. Dombreng. Budek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ojo kon mancing. Soalnya aku ora puasa. Bugane siapa orang puasa? Sedulur. Kena jakon. Sampai kabare kepimen iki sak kaya ngomong suwe menor tau katon. Oh iya, pas ninja kang Sony mang Jakarta gitu. Isiko, urun na kene Isiko. Ya, like belanja. Anak Baliana apa keding gue? Iya, Bawon. Nyong batiri siko belanja. Cocoknya kok Sodi. Ngomong apa sampean iki, Po? Assalamualaikum
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Jonggrang, mana? Waalaikumsalam, Mbak Jonggrang. Wis keri. Oh, kasing weleri, Mbak Jonggrang. Gunung Sari, Dombreng. Sijine kudune vitamin ocret, sijine kok kacret. Pada gawe metret. Kan kok gemblong ocret-acret, engko sore lho, kayak kan puasa. Mentret. Angger mencret lur, nginong obat bapet. Waduh.